Lilan ono pamit mulai ayo. Mas Bodo lah mulai sik. Besok jam 10 aku moro nggonmu ya. Heeh. Apa tadi kita Mas? Pamitan tenan iki. Oh, pamitan tenan. Ora durung. Tangi Mas pamitan lho. Ora durung. Iki ono telung berapa jam? Iki ngaturi Mas Bodo. Liwat ono pamit mulai Mas Bodo. 10 kilo saya. Tak jak kabeh. Pambudane bodong to. Nek lingser wis ora minggat ngono ae. Lah ya.